Selamat pagi Masku. Saya sudah sampai di spot lagi. Diajak ini. Ini pertama kali spot terbaru. Ya bukan terbaru sih. Kalau menurut saya ya ini terbaru. Di Kudus. Logung Masku. Kita mau naik getek. Sama kakak-kakak tercinta. Ampun. Mas monggo jangkare, Mas. Oke, Masku, ikutin terus. Salam Brajang Mania. Panas nak sing entuk Mas Ali aku. Kita mendayung dulu, guys. Logung dah. Berdayung-dayung kali iki. Berakit-rakit ke hulu iki. Tinggi. Tinggi. Jagung. Momoy Mas. Momoy iki. Batang nyari. Heeh, telung in. Mas Nanda ke manggone ndi, Mas? Kono kae. Sing tok gedhe-gedhe kono. Kuwi kan bumpinge pol nang sing jero. Bismillahirrahmanirrahim. Semolong ngene sing dhuwur kuwi, Mas. Heeh. Pirang dino iki tekan wek dene? Telung dino ketane, Mas. Hah? Telung dino. Patang dino. Telu. Wah. Alah kesowan. Basa-basi. Basa-basi batek dingeti kaal. Ganti irit ya. Wes arep survet ae kowe. Riwari. Coba nih Mas Ria. Hah? Gak ana. Mbah Wo ta? Mbah Wo Kudus ta? Wah, jerune.
Niki nek rangkatane kuat tenan ya, bahaya ya Mas ya. Saiki gak aku. Enak sing aku kan kepengen ngopo wae. Heeh. Angkat. Angkat.